Kowe kaya ngono kuwi. Jroning margi Risang Bama Narakasura nitih Garuda Wilmuna kedadak mawas saking Dirgantara mriksani dumateng garwanipun Dewi Haknyanawati nedheng nindakaken sanggama kaliyan Raden Samba. Inggawit saking Dirgantara menapa kewala saged ketingal kawimbuhan dawuh pangandikanira Risang Patih Pancatnyana menawi ta Risang Patih nggadahi rasa pandhakwa dumateng Raden Samba menawi ta nindakaken slingkuh kaliyan Dewi Haknyanawati. Ucap kacarita duka yayasinipi nenggih Risang Bama. Yayi Haknyanawati bocah kok lek ye. Jan gemes aku. Piye tandang kridanipun Kakang lak ya ora beda karo anu to, mantan-mantanmu mbiyen. Mantan opo? Wong didemok ae urung kok mantan piye. Aku lak ya ngapokke kowe ta. Wis entek amben pira? Anggonipun Kakang karo Siadi biu jane ngono aku nek lagi nindakke karo kowe iki ning tembok karo ning gendeng iki ora ana liya mung kejaba pasuryane Kakang Bama. Ning arep kepiye-kepiye nadyan aku ki wis duwe bojo karo kowe kuwi wis duwe bojo. Pancen rasane iki kaya ngene iki. Wah, jan nikmat tenan. Haknyanawati niku lak pacare kanca kula sing ora pati dhuwur niku. Kuwi iki sapa? Lah nggih niku sakniki sampun mboten. Perkarane mbok rasah ngurusi apa. Melatalah sompo. Kowe kaya ngono kuwi. Ento pancen kowe iki sejatine tresna karo bojoku ya Mbak Yumu Haknyanawati. Kudune ora kaya ngono kuwi caramu, Samba. Arep kowe kuwi seneng karo Mbak Yumu. Kudune ora kaya ngono caramu sawangen sapa aku. Aku kuwi Kang Masmu dhewe. Padha-padha putra saka negara Dwarawati nanging keneng apa?
paseduluranmu karo aku. Mbok racuni penyakit kaya ngene iki. Dosi nuwun, aku ra geneman karo kowe. Minggato ngono. Minggato iki urusane wong lanang karo wong lanang. Ora usah kowe nyembah sesedokan karo aku. Sinuwun menawi to menika menggah pamanggih kula. Kedahipun paduka sinuwun duka yayah sinipi. Bojo duweni bojo sing ayune kaya ngono. Lah kok dinggih rambanan adine dhewe. Ngaten menika napa menika atinipun tiyang. Menika atinipun iblis. Menawi to kula ingkang dados panjenengan tetela adi kula Samba nadyanto menika mujudaken adi paduka piyambak kedahipun Samba paduka pejahi dinten menika. Samba kowe mrene tak rangkul Yungger, kowe tak rangkul, kowe mrene Sigra milen Sapa kudune rasamu ora kaya mangkono Sapa. Ana ngendi ilanging rasa tresnamu dene kowe wani bedang marang bojone Mbak Ayumu. Kowe wani bedang marang Mbak Yumu mongko bojone kakangmu. Cento kabeh kuwi mau sing lakoni ora ana liya mung kejaba kowe. Kula nyuwun pangapunten. Kula tiyang ingkang boten gina Kakang Mas. Menungso kuwi kelakon kawadahan daging balung kulit lan sungsum. Katane kowe tega karo aku. Ebo kaya ngapa rusaking rasaku dene aku manoni. Kowe saresmi karo bojoku mongko Ndayi Dewi Agnanawati ora gelem leladi marang aku. Kamangka aku wis rabi karo Agnanawati. Rasamu ana ngendi, Samba?
iki dudu samutuwe Samba sing luput lan dudu samutuwe Bima Narakasura sing luput. Nanging lelakon iki kudu kinodran. Yen kowe nindakake duka marang adimu Samba, apa wae tumplaken. Awit kowe wis dadi pinesti garising kodrat jidaring pepesthen. Patenono adimu Samba yen to rasamu wani. Nanging yen to iki mengko ana lelakon sing bakal glandang marang lelakon sateruse, kowe kudu samepta ing gati. Kula nyuwun pangapunten Rama. Aku njaluk pangapura Samba. Aku njaluk pangapura. Aku pari kudu merjaya marang kowe. Aku pari kudu mateni kowe cah bagus. Aku njaluk pangapura. Aduh, kula nyuwun pangapunten Kakang Mas. Ora usah njaluk pangapura. Pancen lakon iki kudu ginaris marang Gusti Kang Maha Wikan. Kowe kudu mati saka tanganku.